Ayo. OTW. Air rujak. Sambar rujak, tahu ini. OTW. Udah bawa pacul, arit, tahu goreng, sambal, mangganya sudah siap. Ayo, mana yang lain? Yang lain ditunggu. Jagungnya dan dipanen dhisik iki. Gercep. Wah, sawine ijo royo-royo seger-seger panen iki. Yo. Siap, cepet. Siapa cepet dia dapat. Jagung panen jagung. Jagungnya panen iki. Ayo. Panen jagung. Salah dhewe radang teko iku, ayo. Panen jagung. Rasa kabeh, Pak Ci. Nek teko rene pakai diwah. Datang ya Pak Yono bawa ini timun ya. Timun wah, tak gede ya Pak Joko ya. Pak Joko bawa apa itu oleh-olehnya? Main bola lah, komandan barangnya. Wes. Siap yo. Nggo bakaran jagung maneh. Wes, siap dan cocok. Wes. Lho tuan, wes. Ready lagi wes. Langsung ae wes dibabat wes. Oncane pelem lho. Oncane pelem lho. Lombok lho. Lombok tahu goreng. Ketua wis olahraga kae. Oke. Ayo sing enek wektu yo. Sing enek wektu kae. Sing gelem panen kangkung. Terong. Jagung, ayo jagung sik akeh lho ayo. Teronge dhewe-dhewe. Teronge dhewe. Ayo. Mbah Margono teko iki. Nah, bapak iki rewajin juga iki. Pak Haji Jono ngetokne ilmune kon Jawa lho. Ayo macul lho kelakon. Lakon macul Pak Haji Jono. Ini bobot isik. Kayak mesin diesel loh. Wah, sepatune anyar lho lho. Wah, dimodali sepatu lho. Emang berkebun tenan kok. Lho, kerja bakti lho. Bapaknya pinter ngarit ternyata nang ini ditokne ilmune. Wih, Pak Haji Jono ngetokne ilmune, Pak Ketua ngetokne ilmune lho, weh. Lah aku isine ilmune mak ngene iki sar-sar tok ngene iki sone kok piye ade. Isine roh resik tok karo bengok-bengok ayo. Sing gelem, sing enek wektu. Yo, lho. Apa sing gelem? Lho, jagung sing gelem manen. Wih lho. Ayo. Wong piro mek wong 8 lho yan. Ayo. Mosok wong samono mbane wong 20 ra genep. Kadun tak gawane rujak buah sak mblah-mblah. Banyu rujak buah. Buahe barang. Walah, piye? Tahu goreng lho. Lombok arek metil sing cedhek kopine yo metu yan, wong yo ora ketok. Ayo. Sing cedhek dan teko. Iki lho. Aku lho timune orang isik lho. Mbah Margono panen timun ya. Wah, yo kurang piye. Ayo. Ngono. Karo Pak Haji Jono lagi diwarai lek carane macul piye lho. Aku macul yo ora rujak. Rujak. Ndak, maksudnya iki lho rujak lho sing direkam. Rujak. Golok. Iki mangga. Kuwi tahu lho, Pak Ketua seneng tahu goreng. Wis. Lihat panene jagung, lho. Jagung yo sing gelem sing ra gelem ora apa-apa, ora meksa. Sing enek wektu. Wong gratis karek njumuk emoh ra gelem teko ya wis. Jagung gratis.